santrine saya kona-koli banggalan. Tak iso ngaji. Cara ngaji dulu di sini. Ya semai elek-elek baca sing elek-elek itu. Isone mek kutro, tapi bendino niatno kebutuhane Kiai Koli. Umbah-umbah sampai sekabehane sampai gawano sandale Kiai Mbah Kholil saya kona-koli banggalan. Isone kok ngaji gak iso. Kok sembarang kali yo gak iso. Malah sembahyang ora tau. Iso. Dadi sembayange kok gedang. Gak ono dongane apa-apa bener itu kayak kiai adet-adet, lungguh-lungguh, salam-salam, mikir-mikir ngono ae. Kiai mikir ditelem mrene, tapi sak durunge mulai nek tok. Suwe-suwe santri iki ditakoni karo Mbak Kholil. Wis sembayang, mau dereng kan. Lah jenengan mboten nate ngeken sembayang yo. Oh, yo. Dadi mondok pirang-pirang tahun enggak tahu. Wis iso ngaji, dereng lah sampean mboten nate mulang santri-santri liyane. Lah kula iki kan sadang kepiyén mboten sampean nopo-nopo. Oh, yo. Tapi berapa tahun nek ngelateni ayo ora boleh. Yo satu saat donga sing dikek wiritan itu ya sakrono iku mangkon gak iso maca Arab gak pati iso yo. Munggo tak unekno elek ya, munggo iki tak unekno ku elek. Gampangane ya wis. Ngomong cara kasare ngono, buk-buk kaya sembayange para ibu ae. Dadi putra njowo buk-buk kaya sembayange para ibu. Ngono tok iku. Isone nek putra njowo karo Mbah Kholil. Gampangane ngono. Buk-buk kaya sembayange para ibu. Jadi putra karo sembayang wiritane ya putra. Oh dari Mbah Kholil nek buk-buk kaya sembayange para ibu. Ya udah wiritane putra. Gak iso wiritan apa-apa nek ngaji tambah gak iso, tambah nek iso. Terus satu saat Mbah Kholil iki nang Mekah. Barang nang Mekah iku mangko. Napa jenenge? Ya wis kan nang Mekah. Mungkin budale Mbah Kholil ya ora koyo wong-wong ngene iki. Wong tau Mbah Kholil iku budal teko omah itu jam 4. Asar sih ana di Mekah sing menangi sembayang jam 4 sembayang asar. Ini Mekah selisih petang jam. Ya petang jam itu berarti mlaku Mbah Kholil kene kono ora sampai petang jam. Teko gene Jawa Madura nang gene Mekah itu ora sampai petang jam. Mlaku di tengah laut anjok di kene Mekah. Karena Mbah Kholil wali Mekah. Nah, terus anjok kono. Barang teko kono iku mangko ditakoni ambek arek wong-wong lho. Mbah Kholil lan ten pundi nyai? Lho, nang Mekah jare. Lho, lah niki sandale wari, gempiyake tari. Ya ngopo niki? Mewangi susah. Santri sing situ mewangi itu nang jero kamar. Sembayang nang pangeran Gusti ya ngopo niki. Ken dipek guru kula sampe boten gempiyake ya ngopo. Mewangi nang pangeran. Dewi tani ku mangko. Ketemu kaya sembayange ora. Buku niku tok wiritane ambek kawange di jero kamar. Ambeknya bergembiyake. Saya ora Kholil. Rumangsa dosa, rumangsa ketut, rumangsa susah. Engko ya apa nek Mekah jeneng Mekah ku ya apa? Nek sampai saya ora Kholil, ora bawa dunia. Ya apa lek gak sandalan tak akan ngono lho. Barang teko kono dadakno di jero kamar langsung ono nek Mekah. Ya semoro di kono ketemu karo Mbah Kholil ngono ae. Terus karo Mbah Kholil ditakduk. Lah kok mrene lapo? Kok nambah sapa lho? Lah kirangan kula liya nang kamar yai. Lah kok njok kene numpak apa? Lah kirangan kula nggih mboten numpak napa-napa wong kula liya nang kamar. Susah kula niki wau niki lho kula beto gempiyak niku, gempiyak sampean ketinggalan teng griya. Astagfirullah. Ya wis. Ya wis terus saiki ayo melu aku ibadah haji. Akhire baru ibadah haji, melu umroh karo Mbah Kholil terus dicamburi karo Mbah Kholil. Rono saking manute, saking taate, saking ikhlase lek nglakoni Gusti Allah ngekek karomah kaya ngono. Tapi ora diaku, wong diaku ya keliru ta. Ora ngono makron saking ikhlase, saking manute karo perintah guru, akhire piyambake diangkat wali kalian Allah Subhanahu wa taala. Perkara manut tok ikhlas lek nglakoni.
Semoga Gusti Allah ngangkat derajate.